Assalamualaikum, selamat sore, berjumpa lagi Bolo di channelnya Mas Faiz ya. Kita sekarang baru aja pulang ngarit Bolo, tas ngarit. Cuacanya rada mendung Bolo, ya randang ngarit ya. Makanya aku ngundang bali ndang ngarit ae. Kemarin enak acara Bolo. Ini Instagramnya Bolo. Bah, ingatnya ini Bolo. Kadang-kadang cukup ini sabar tuh. Sabar Pak Bolo begini, sabar. Sangune ya segini kilo Bolo. Sangune ini. Aduh, ya Allah. Hai deh. Iki anu Bolo. Iki pengaman tangan, kontok tangan. Enggak kena ri. Enggak enak apa-apa ngono Bolo. Bariki aku sih arep anu Bolo. Aku arep golek godhong. Iya sik cinta Bolo. Ini sik dulu kan. Nah, Bolo nanti lombok aku. Kas pentil itu. Kas pentil. Nah, sing iki pakan go Bolo. Nah, ini pakan go. Kalau persiapan geometri esuk-esuk iki. Ono kulupane. Ki buntel golong-golong. Ngono Bolo. Heeh. Kudu siapne remae jana weh. Lah iku tahune Bolo mau tahu mau. Sik to aja ndang bengok-bengok ngenteni dilungkas jame urung ana. Jam 4 kok wis njaluk pakan ae. Kok sik lah. Koncone sik turu ya melok turu ngono lho. Tuh. Iki godhong arep acara engko iki. Kilo pas mulai ngarit aku nang tuku blonjo tahu, kecap. Nah, iki arep kecap barang iki. Iki kecape. Aku. Iki koncone karo bocil-bocil kan. Nah, numpak iki mau. Nah. Numpak bis. Iki saiki arep nang pasar iki jarku Bolo. Lihat bakal. Iki Bolo, iki mlaku-mlaku sore bali ke pasar, golek kembang ora ono Bolo. Jadi aku mampir nek sawah. Nek sawah-sawah Bolo. Nah, pemandangannya indah sekali Bolo. Nah, iya kan? Nah. Nek kampung ini nah, indah sekali Bolo. Iki Bolo, iki wayah makan jamu wedhus sih, makan jamu wayah makan wedhus. Godhong telo Bolo iki pangane. Godhong telo. Wes pokoke mangane los itu. Ngasar Bolo. Iki Bolo, iki tas mari adus.
bareng ke pasar ke kandang bareng ngaret mau atus ngasaran kayak nyantai karo ngenteni magrib lho. Iya magribe paling dilukas gitu loh ya. Iki lho mangan aku, mangan. Mangan jangane apa ya? Kembang turi. Dioseng karo kangkung. Mantep lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Khususnya enggak ya? Tidak ya Hasim. Desa ki apa enak belum? Pokoknya mateng enak di pam. Dan jos pedesnya pol. Tak tahu khusus mang piye to yo ora bagaya. Isik. Kripik tempe. Ini Mbah Marijan bro, ini Mbah Marijan.